Sithik dadi wong sing gharib ngaji ki sarang-arang sampean gelem mau ngaji sing tenang. Den selamat gitu nggih. Kebenaran yang didapatkan. Kemudian barokah kebenaran itu kamu tidak ngikuti kebatilan. Bal naqdhifu bil haqqi alal batil fayadmaghuhu fa idza huwa zahiq. Kebenaran ketika dingendikakno itu bisa meruntuhkan kebatilan. Fa idza huwa zahiq. Kemudian kebatilan itu hilang sama sekali. Lho kula nate lho ketemu tiyang PKI, pakar komunis. Nantang saya begini, Pak Bak, saya tidak mau Islam sebelum Anda menjelaskan Tuhan itu siapa. Jawabku ya enak. Ya ora apa-apa kira Islam, tapi ayo bodoh bareng. Maksudnya gimana bodoh bareng? Ya misalnya ono kertas kobong ya ora usah, ono sebabe. Ya sudah, tahu-tahu kobong. Nyaman jadi kobol kebetulan ndak bisa Bapak. Kobong tuh karena ada api. Ya berarti ada sebabnya ada. Ya wis nang ngono. Alam raya iki wujud ya butuh sebab. Lah sebab iku cara Islam jenenge Allah. Mok jenenge iku Allah, cara kowe sebab. Kowe ora roh bahasa Arabe Allah, musabbibul asbab. Sesih. Berarti pangeran sebab to, Bapak. Iya. Nak ngono Islam lah piye asem Islam jare Islam lah. Ternyata itu mau salah penjelasan. Dia itu nggak terima, tahu-tahu Allah kok penting itu apa? Dia nggak pernah ada yang menjelaskan dia bahwa Allah ini berstatus sebab. Setelah dijelaskan ternyata dia mau Islam. Saya ulang lagi, kita kadang terlalu kan saking suwene istiqomah nanti goblok ora karuan. Dadi angger nerangno Allah wis ora kreatif. Napa? Kreatif. Ayo, ayo ora usah protes ya, ada. Ngomong ora padha ora jelas ya, ada protes. Kalau sampean ngaji ilmu kalam itu ilmu mantek, ilmu logika. Misalnya terutama kitab-kitab Sanusia itu kan wong kula mulai alit belajar ilmu kalam, nganti sakniki gadah kula nu nganti sakniki teng sarang mulang ilmu kalam. Dulu kitab paling sulit, termasuk kitab paling sulit jenenge Kubrul Yakinian itu yang ngajar saya. Karena yang soleh-soleh, yang alim alamah sudah sepuh-sepuh. Dulu yang ngajar Mbah Mun. Tapi di antara penggantinya, di antara yang ngajar saya. Itu diterangkan di ilmu kalam. Ternyata dia ingkar Allah itu karena Allah itu siapa sih? Tahu-tahu kok penting cara Islam itu dia nggak mau. Sehingga dia bilang, saya mau Islam Bapak, asal kamu bisa nerangkan Tuhan itu siapa. Ngono pengalaman, Mus. Ora urip mok kaya kowe tok klunak-klunuk rugen barang wis. Ngerti dhuwit ayam ora duwe dhuwit sumpek. Kita kan gayane soleh tok, asline kapitalis. Artine ora duwe dhuwit ya ayam ora duwe dhuwit ya. Sumpek diamuk bojo ya seneng terus anek akeh nek diamuk. Tapi diamuk lah bengi ya kelon anek akeh padha wong Islam ya repot. Wong melarat tuh bendina tukaran tapi anaknya tetep akeh ya aneh pancen. Kula terangno. Kalau dalam ilmu kalam pun terus kula ngomong ngeten. Ya wis gak apa-apa kira percaya pengiran ya ora apa-apa, tapi ayo bodoh bareng-bareng. Maksudnya Pak Bak gimana? Bodoh bareng-bareng misalnya ngono. HP-mu tak banting pecah. Saya kok meni, kebetulan pecah. Yang menjadikan pecah ya sebab ya kebetulan pecah. Ono kertas kobong ya kebetulan kobong. Ya udah jelas Pak Bak, sebabnya kamu banting. Sebabnya ini dibakar. Maka ada sebabnya, maka ada musabab, ada yang disebabkan. Lah iya, langit bumi kadung ngono ya butuh sebab. Iya butuh sebab. Lah ya sebab itu cara Islam pangeran. Makanya kalau dalam ilmu mantek diterangkan begini. Dengerin ya. Alam ini kadung ada. Sesuatu yang ada yang tentu adanya tidak bisa mengadakan dirinya sendiri. Nah, berhubung kadung ada, mesti kita rumuskan ini ada sebab. Nah, penyebab ini oleh ilmu mantek dirumuskan bernama musabbibul asbab, penyebab dari semuanya. Bisa kausa prima, bisa musabbibul asbab atau wujud awal, eksistensi awal. Nah, ilmu mantek itu tidak menemukan eksistensi awal itu bernama siapa. Islam datang menamai itu bernama Allah. Paham ya? Makanya kata ilmu mantek itu hanya menamakan itu musabbibul asbab, kausa prima, tapi terus oleh Islam dinamakan itu Allah. Karena lebih tidak masuk akal misalnya alam yang wujud ini disebabkan sesuatu yang tidak wujud. Ya akhirnya PKI itu tak terang. No. Saya ingin ngene wae. Bumi iki cara kowe wujud ora wujud. Kemudian kamu mengatakan sebelum ada bumi adalah ketiadaan. Bagaimana mungkin ketiadaan menyebabkan sesuatu yang ada? Ning dinggon barang ra ono iku ora iso dadi sebab. Lah nek cara dene kan enggak ketiadaan penyebab dari kewujudan. Ketiadaan penyebab dari keadaan. Sesuatu yang ada disebabkan oleh sesuatu yang tidak. Makanya ilmu mantek itu jelas, nak barang wujud mesti diwujudno wujud sing prima. Lah wujud sing kelas prima itu cara Islam disebut wajibil wujud. Lah wajibil wujud itu jenenge cara Islam Allah. Akhirnya dia nerima. Akhirnya ya biasa wae. Ternyata ya gak apa-apa. Kalau gitu Islam gak apa-apa, Bapak. Ternyata Islam modele mangkel Allah ku sapa? Kok ujug-ujug penting cara Islam ku sapa? Nah, ternyata karena kita tidak cukup punya artikulasi, tidak cukup punya ibanah, memberi penjelasan. Karena tadi kesuwen istiqomah. Ngamuk wong ra tahlil, wis ngono tok kegiatane nentang ra tahlil. Ngarang kitab ya bela-belani tahlil. Engko sing gedeng tahlil sampean ngarang kitab sunah Rasul Nabi ra tau ditahlili, ngono terus. Umpama tahlil apik mesti sing nglakoni sahabat. Sahabat tuh rawan barang apik, nganti ra nglakoni mergo ngerti ra apik. Ya kok ora mikir, Kanjeng Nabi ditahlili ngenyek, karuan swarga ditahlili. Tahlil ana dongane Allahumma mugi-mugi salah-salah di sepuro. Oh, ngomong ngono kafir, Nabi jadi salah di sepuro wong karuan mlebu swarga. Pemene nek donga mugi-mugi mayit mlebu swarga, malah kafir ping 13. Nabi jek dongane mlebu swarga. Wong sing duwe. Wong lisensi swarga terserah Kanjeng Nabi malah mbok dongakno. Ngono terus, terlalu kita istiqomah itu terlalu, nganti ilang akale. Wah, angger sing NU ngeceng wong ora tahlil, sing ora NU ngeceng wong tahlil, ngono terus digo kegiatan. Ora go kegiatan tok go identitas. Ndak boleh seperti itu terus, itu ndak boleh. Mbok yo sekali-kali bahas sesuatu yang dibahas Quran. Sama nanti tadi Jubair bin Mut'im cerdas-cerdas wong Quraisy. Dia itu ndak mau pernah masuk Islam. Makanya saya ini untuk barokah Quran bisa begini. Singkat cerita Jubair bin Mut'im ketika perang Badar kalah, walhasil dia ditawan. Pas ditawan maghrib Nabi ngimamin, lalah baca surat Wattur. Wattur wa kitabim mastur fi rahkim mansyur wal baitil makmur sak terusnya. Terus di antara itu ada ayat am khalaqus samawati wal ard bal la yuqinun. Di antara pokoknya ada ayat-ayat gitu. Ya sudah, kalau kamu tidak ngakui Allah itu Tuhan, ya gini saja. Bayangkan kamu yang menciptakan langit dan bumi. Allah itu nantang orang-orang gitu. Gak apa-apa kata Allah, saya nggak kamu anggap yang menciptakan langit dan bumi, tapi kamu harus berkeyakinan kamulah yang menciptakan langit dan bumi. Bal la yuqinun, mereka pun nggak pernah yakin kan, mereka tahu kalau mereka juga gak pencipta langit dan bumi. Ya sudah, kalau saya ndak yang menciptakan langit dan bumi, ya anggap saja langit bumi ini diciptakan tanpa sebab. Am khuliqu min ghairi syai'in, berarti semua keadaan ini diciptakan tanpa sebab. Mereka juga ya ora iso barang wujud ditampa sebab. Akhirnya Jubair utak-utak, cerdas juga Muhammad, nangis deh, neng tawanan nangis, kandani Muhammad, aku saiki Islam. Kandani wong cerdas, du utaknya dibolak-balik mbek Quran. Lah kowe maca Quran men Yasin liyane nganti. Subhanallah, subhanallah. Tapi piye meneng ngapale? Yasin. Yasin ora ayat iku, Kang. Lho cara Ahmad bin Hanbal jek urip, wong NU penjara kabeh yakin. Cara jek urip untung wis kapundhut. Sing ra penjara kula tok boleh. Sama tak tapi rasa tersinggung biasa ya Mas ya, biasa ya Mas. Karena ada TNU ya bener, malah idroku kulo la idroku kulo. Ahmad bin Hanbal ku ana muridé sering maca Yasin, sing tok maca Waqiah, sing tok tukang maca Tabarok. Dipuarani duwamu. Kira-kira ngene ngamuk bahasa Arabe ngene. Ayakunu syai'un minal Qur'ani mahjur. Kowe kepengin Quran liyane berstatus mahjur, mahjur ditinggalno. Sok ben Quran iku matur ning Allah, di antara mature iku inna qaumit takhudhu hadzal Qur'ana mahjur. Kowe nak maca Yasin tok berarti hajar ta surat At-Tur, wa hajar ta surat Al-Waqiah, wa hajar ta surat Ar-Ra'd, wa hajar ta surat Al-Baqarah. Surat liyane mbok tinggal. Padahal Quran sok ben mature ning Pangeran Gusti kula mun ditinggal. Fa anta idza qara'ta Yasin faqat fa anta hajarta surat Ar-Ra'd wa surat Al-Baqarah wa surat Ali Imran wa hajarta surat kadza wa kadza. Berarti sangka 114 ayat sing mbok waca sitok tok ninggal 113 ayat. Sampeyan protes kabeh mbek Pangeran. Jibril apa meneh kok iso dadi Yasin tok iku piye? Wong aku nurono ku lengkap. Kowe siap jawab pertanyaan Jibril? Oh, diantar-antar kowe. Gak iki cerita kira usah wedi sing kok. Engko tak bela, engko iki pakai cerita sik. Ora usah. Ora oleh ngono. Kabeh Quran ora oleh mahjur, gak boleh ditinggalkan. Mulane niki kula cerita, niki tak hadis piye, Pak. Mulane sing bener iku pancen ibu kula. Ibu kula niku gadah tradisi teng narukan mriku teng nggen kula. Niku nak Yasin masyarakat nggih maca Yasin. Nganti sakniki angger bar maghrib udah maca Yasin. Itu dibaca oleh semua RT di kampung saya. Tapi ibu saya punya pengajian tiap malam Selasa itu maca Quran urut semuanya. Wah, sing maca wong kuno-kuno, mulai sing cilik tau ngaji sampai ra tau ngaji sampai blas. Wis nasibe ono sing fam bajasat, fan khobasat, pokoke iso ora karu-karuan. Tapi sementing itu supaya tidak semua Quran ditinggalkan. Nggih nyatane iso khatam. Padahal misalnya Ruhin ini maca mok 2 ayat, engko Mustafa 2 ayat. Ya sedina untuk sak juz. Gue iling-ilingan nak kabeh Quran barokahi, kabeh Quran diturunno Allah, kabeh Quran berstatus ra oleh dimbarno. Jadi kalau kita sebagai keluarga Quran penyenang sih. Mulane wong ngapal Quran beda mek kowe. Kadang wong ngapal Quran juz 20 ora hafal Yasin. Perkarane ngapalnone ngenteni nak juz 23. Nak kowe kan gak ora hafal kabeh tapi hafal. Bocah sing ngapal Quran teng Kudus teng nggen kula, iku ora hafal tenan Yasin juz sama. Angger wayahe urung dihafal lho. Nak kowe kan gak potong guri juz sama. Paham ya? Dadi kesane hafal 30 juz wong teng cucu ngapal sing juz 30. Paham? Dadi modele ra pinter tapi berlagak ya iku. Lho kula nate dipisoi santrine bapak kula. Santrine bapak kula niku riyen zaman ngapal kula nyekseni tenan mau apal juz 8. Singkat cerita dadi kiai. Dadi kiai mimpin tahlil. Tahlil sing akeh kan kulhu. Dekne jejer kula baru dadi bakto tahlil jejer kula. Gayamu maca kulhu. Lah piye Gus? Kulhu juz 30, dhisik setara juz 8 asem. Nak ning godhok Quran iku kriminal kan. Kowe tuh mau ana pondok Qurane cek ning Nyambuk, cek ning pondok-pondok Quran sak Indonesia ning Krapyak. Ana gak misale bocah ngapal juz sama? Ora ono, mergo nek apalane juz 20 ya ngapal juz 20, juz 21 ya. Ora ono terus mendadak ngapal juz. Karena ada urutannya. Paling juz 2 diapal sing nggo salat tok kulhu, kula rabbina. Yasin nanya kowe wae cah Quran. Mergo ngrung wayahe ya rong. Kula riyen apal Yasin ya bareng urutan ngapalno. Kula apal juz amma ya bareng urutan. Nah sampean kan gak. Bendarane apal terus 30 apa apal. Gua ya. Iku wong engkek kan jenenge. Saya ulang lagi ya. Andai kan Quran itu dibaca